Nyuwun palakrama dhawuh karo lurahing widodari yaiku Bathari Supraba. Supraba disuwun dadi jatuh kramane bakal kanggo prameswarya ning kraton Trenggabumi. Dewa sing arep maringake kepiye wong dheweke kuwi ratu apahe Yaksa. Mangka wis ana judha tali mangsa yen dewa karo dewi. Raseksa karo raseksi lah dheweke iki buta kok arep dhawuh widodari iki njur apa ora cengkah karo judha tali mangsa. Yen nganti dituruti kareping Prabu Nagaprasanta engko manjur marahi karo titah-titah liyane. Ngerti yen Nagaprasanta dituruti karepe njur titah liyane padha antri nyuwun dhawuh karo widodari. Terus piye? Maka donya iki ora kurang wanudya iki ora kurang kok. Sing ana dhuwur dikarepake. Cekake dewa ora maringake sulayaning rembug dadi pancakara. Antarane Prabu Nagaprasanta Arya Yudha Keti tanding karo kabeh para dewa. Nanging para Jawata kasoran jurite ora bisa nrenggulangi kridaning Prabu Nagaprasanta. Ing kono banjur Adi Guru paring dawuh. Tan ana kang winawas bisa nyingkirake Prabu Nagaprasanta. Mung kajabat maja kita yaiku Sika Krasana. Mula rawuhun ana kene iki kinen mundhut ngampil putra kita Sika Krasana bakal ulun kanthi munggah nyang-kayangan bakal dadi balaning dewa. Bakal didadekake balaning dewa yaiku dadi jagoning dewa kinen nyingkirake Nalendraing Renggabumi Prabu Nagaprasanta. Wulup lamun Sika Krasana bisa nyingkirake mungsuh ora jeneng dewa ngepang-pang ning bakal ana pituwas kang bakal diparingake marang Atmat Jakita yaiku Sika Krasana. Wila ta. Kulun amarwata suka bingamanah kula. Dene putra kula utawi anak kula Kakrasana kinersakaken pekulun tinimbalan sowan dhateng kayiwangan pinangga dados sawunging dewa. Kula ngaturaken lair terusing batos mboten badhe nukarta sabdanipun pekulun. Namung malah saya ngrantos manah kula dupi kula midhanget sabdanipun pekulun. Lho. Eneng apa, Nggih? Atur wuning ngapa kulun bilih dinten menika anak kula Kakrasana Narayana